Gonen kabeh. Lha aku iki mantuku Ndorowati ki rek ya nggonamu. Alhamdulillah. Sepeda motor tegar sini lho kula nggone. Gonen kabeh. Lho nggone nabrak Bagong. Iya. Tak selenggarake ondasku terus. Ha iya. Diajeng kula wonten dawuh ki Lurah. Wait, menurut kowe, Gong? Heeh. Saka ngendi sik? Iki lho pasuryane ayu kabeh, rambute janges, mulih. Sanane ngomah. Ben, nemeng tuwae ngomah ana. Wis sawe iki gawe rame. Ganggu kakangku Petruk, ganggu ya men. Walah. Bar kawantar semua bar ning jagat. Yen to ingkang bisa mbaleke wujude Tata Cakra Petruk Kanabala, Petruk tok dadekke mantumu. Apa ora isin? Apa ora pirang? Petruk iki gedhi bal 17 wong elek nyala mripat Petruk iki mung batur. Ngatasé Ratu Ndorowati kok duwe mantu batur ki arepe piye? Aku ora trima. Ora Ndorowati tak jaluk tak dam karo Lesmana Mandra Kumara. Ora tak wenehke. Aku ngamuk ning negara Ndorowati. Minggir jangkae. Kon muni-muni meneh suwae cangkeme. Ayo saiki sawe iki gawe rame. Ganggu kakangku Petruk, ganggu ya men. Walah. Waduh Petruk. Wong ora wani kok bengak-bengok ora. Mudhar kowe. Kapokmu kapan? Tiba saka lemari aku. Lah kowe iki arep ngopo? Arep nginjen. Saka lemari aku. Lah kowe iki arep ngopo? Arep nginjen. Anje-anje lemari malah geblak. Aduh. Sirahku lara truk iku kudu dibaringke, baringke njoben ngono. Arep baringke ning kamarku ora. Truk, Ben. Ora. Truk. Edan kowe iki ketegelen, Truk. Ki Lurah. Mulih. Sanane ngomah. Ben. Nemeng tuwae ngomah ana. Wis men luweh kanane. Sepeda motor tegar sini lho kula nggone. Gonen kabeh. Lho nggone nabrak Bagong. Iya. Tak selenggarake ondasku terus. Ha iya. Diajeng kula wonten dawuh ki Lurah. Wait, menurut kowe, Gong? Heeh. Saka ngendi sik? Iki lho pasuryane ayu kabeh, rambute janges ireng, alise kandel, wah irunge mancung, lambene abing kayak kene iki. Aku njaluk, wes. Tuwekan ora. Monggo Ki Lurah mancing wonten ing Taman Pintar. Mboten. Mancing wonten ing Taman Sari. Wis ya, Kang. Heeh. Direkamke suarane terus. Agak. Suarane kok direkam ora. Wedian. Tesih gadah putri ora. Nek kirek wedok duwe. Niku mang jodoke biawak mburi sampean kowe dasmu kuwi. Amplong mencelat lho. Kowe ditawani kirek. Ya wis kudu nrimo angke bejane dhewe-dhewe kok ya. Kowe ngopo e Gong nusul iki? Delok kanan Ndorowati. Ora iso kowe iki abdi kok. Aku adimu lho, Truk, kulawarga. Minggir tenan minggir. Truk lel ngrungake iki ora nggo sikil. Kok sombong banget kok kowe? Nggih, aku arep dahar.
Edan iki ingkang semene iki angga kowe. Menika kagem nggih Lurah Petruk sedaya. Waduh, aku ceker terus. Emoh. Meng ceker. Emoh. Duduh. Sing ngakon sapa? Ana ing Paramatan Agung Negara Indrawati iki mau, kowe rak wis matur karo aku, Koko Prabu kula badhe ngrencangi Bagong aja. Iki dudu perkaramu, iki perkarane Bagong karo Kurawa. Lah kok kowe mbadal, kowe nerajang pawareng nata Ndrawati? Malah kowe ngligo Kyai Gata Wesi Kuning. Meh wae didu karo Kyai Nenggala. Lah ya kuwi, kandhan-kandhanane ngeyel Setyaki. Iki perkarane Kurawa karo Bagong kok. Begawan Durna wadul karo aku yen Kurawa bubar ora karo-karuan mergo diajar diamuk karo Setyaki. Mula pun Kakang ora trima. Pun Kakang ngligo Kyai Nenggala, niatku bakal ngagar-agari karo Bagong. Lah kok dipethoke Setyaki nggo Gata Wesi Kuning. Setyaki, wonten timbalan. Karemu piye to? Kula dipun kengken. Lho. Sing ngongkon sapa? Bagong. Bagong kongkonan kowe nyuwun tulung kalian kula supados kula munduraken Kurawa. Lha cah edan tenan kok. Bagong ngenteni? Nggih. Bagong. Nun. Tanggung jawab. Karo sapa? Sinuwun Ndrawati. Beres engko aku rono aku. Saiki kon mrono. Iki lagi perlu sik tak tanda tangan sik. Tanda tangan apa? Mbok iki sak tanda tangani apa aku ya roncong. Ayo mrono bareng aku ora gelem tak ketak sirahmu. Heeh, wis santai-santai wis kono dhisik. Engko rono. Heeh. Nggih. Anggere ora rene aku didukani Koko Prabu wis tak ajar. Nggih. Endi? Mangke rumiyin. Edan timbali ratu kok semoyo. Bagong. Bagong, Nun. Rene. Pripun? Kowe iki kok edan to? Lah sebabe? Sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? Mboten nonton. Aja edan. Kowe iki ngapa ta kowe iki? Kursike santai wae. Iki kok ki tlonjonge tekan kono. Ndak usah kuwatir. Kok muni mboten nonton? Awal kata-kata kudu ngono. Santai lho. Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Ah, niki sejarahe ngeten kula critani. Ampun nesuriyen. Kula diajar Kartomarma. Iya. Candak Kartomarma duncalke le Kartomarma. Dislametke Ndara Setyaki. Ndara Setyaki nyelametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Kali Ndara Setyaki disaut cek didhukke alon-alon. Terus suwuk gamelane. Terus kula rangkulan karo Setyaki. Matur nuwun nggih, Den. Padha-padha ngoten. Kok sampean sayang kali kula? Aku ra ketang sithik tau tati tok udang tok omong kok, Gong. Berarti sampean tresno kali kula, tresno. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampean weruh niku kira-kira ati sampean pripun? Aku ra mentala. Padahal kula dijotosi Kartomarma. Lenggah. Bagong tak aturi. Apa jeneng kuwi? Ngaso. Kurawa tak ajari. Ngoten niku sejarahe. Lah tegese Setyaki wonten dawuh. Kowe ora dikon Bagong. Gong mbok tanggung jawab. Iki engko tekan kono, santai wae to. Lagi tak rembug. Saniki kula tak takon karo sampean. Iya. Nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru. Lho, ora wong Setyaki kuwi tau tate tok udang, tau tate tok mong ora ketemu sedilo. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngeman kali nyawa kula kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarma. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi lha dalah edan iki. Ora edan iki asli. Matur nuwun Bagong. Padha-padha. Santai mawon. Iya. Koko Prabu. Nggih. Kula nuwun sewu, kula ingkang nyuwunaken pangapura. Lho linggo ngapur to. Iki minggat to. Oh ya omong kok ya. Nuwun mapunten menawi Setyaki nggadahi krekat lan karekat kados mekaten menika. Namunipun ra inggih memper to Prabu. Lho mesti Setyaki ngitung-ngitung. Kurawa tekan niki sing nggawa aku ing ngembeta panci panjenengan.
Ning nek Kurawa didhawuhi karo Begawan Durna kon njotosi Bagong menika napa ya memper. Lah Bagong menika namung ijen kaliyan Gareng, mongko Gareng awakipun kados mekaten menika. Tangane cekot sikile becik mripate kira kon perang. Ampun rasane Gareng. Gareng nek dinake mripate cekot, sikile becik tangane cekot itu nangis. Oh lho jaluk ngapura. Wah, wis santai reng, wis ora Ndara Kresna ketrucut kok. Arep mulai wae aku, Kang. Bariki mulai bariki ya. Menika kula suwun sewu, menapa inggih panjenengan mentala. Tur sakniki kula nuwun sewu. Ya piye? Namung sami-sami badhe ngrebat dhateng pun anak kula Wrantawati kok direwangi gegeran ngono lho. Menapa mboten nami lingsem? Lho, sing marahi dudu aku. Inggih, sakmenika sampun. Mboten sisa ngrembak sapa sing marahi ndak malah ora rampung-rampung perkarane. Mergi kula misah kaliyan panjenengan kaliyan Setyaki menika awit wonten atur ing badhe kula aturaken. Ana atur piye? Anak kula Wrantawati sareng kula dangu Wrantawati kowe dilamar iki karo si iki. Lah kowe milih endi wong ayu? Wrantawati matur kaliyan kula. Koko Prabu. Kanjeng Rama, kula menika dipun wengku sinten-sinten kula sagah. Nanging kula ngertos Kanjeng Rama menika nembe sisah. Amargi koncatan pusaka Ndarawati senjata cakra. Mila samenika ngaten mawon, Koko Prabu kundur wonten negaring Astina, munjuk atur sanipun Nyai Prabu Duryudana. Menawi Lesmana saged ngaturaken senjata cakra wonten negaring Ndarawati, Wrantawati kula aturaken dhateng Lesmana Mandra Kumara njaluk pamit Nyai. Menapa semanten ugi kula nggih ngaten menika? Iya Bagong, aku ora bakal wola-wali. Wrantawati matur kaliyan aku Kanjeng Rama, yen to nyuwun pamit durung. Durung aja kesusu, men ketok kaya Prabu Baladewa. Wong kowe kok kaya Prabu Baladewa, Gareng kon mrene. Apa? Timbali Ndara Kresna. Lah ngene komplit aku le dawuh ora kepenak to. Kok suwe men ra teka-teka? Sikile niku becik. Dadi nek mlaku niku suwe. Duh keseron aku mesti krungu kan. Anggere diecele cacat nangis keloro-loro. Lah. Kowe baliya? Nggih. Omong karo Petruk? Nggih. Petruk bakal tak wengku dadi mantuku netepi janjiku. Nggih. Ning ya Petruk kudu iso ngaturake senjata cakra. Waduh. Lilang dek kapan wis ora perkara kuwi lilang dek kapan ora usah takon werna-werna. Mergo aku wis ngerti ukaramu kaya ngapa kuwi aku wis ngerti. Kowe iki mung senengane guyon sembur-sembur adas. Iya ta? Nggih. Ning nggih nyuwun prisa mergo hitungan Jawa niku iso mbok menawa kula iso ngitung Jawa. Ilange nek ora karo dikliya dina. Anggara kasih, anggara wis ketembung anggrek. Kasih iki cinta. Cinta sejati memberi bunga anggrek. Ngopo iki ra ngomongke kowe lho? Wah, ora. Wis kono omong. Nek Petruk ngaturake senjata cakra, Petruk bakal tak pek mantu. Nek ora ya wis. Ora bakal tak pek mantu kaya janjiku. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati. Kula tak wangsul, tak ketemu Ali Petruk, tak omong apa anane Ali Petruk. Iya sing ati-ati. Nggih, sembah nuwun. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati, mbok Gareng iki digendong. Ampun dirasani to. Iya ya. Lali aku. Sampun kula tampun wangsul ketemu Ali Petruk tak ngomongke apa anane. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih, ngestakaken dawuh sinuwun.
Gandeng kabeh wis katon padhang Kurawa wis lampit brungkat kimpul nekuk penjalin bali marang Praja Ngastina. Nggih. Semono uga Gareng lan Bagong ingkang diutus kelawan Petruk. Lho nggih. Ning aja nganti kendho nggonmu ngrondani kana negara Ndrawati pagrana ingkang bibit. Aja nganti ana ingkang marajal saka sela-selaning Garu. Lho nggih, ngestakaken dawuh. Kon Kakang bakal nunggone nang Praja Ndrawati sapa ingkang bakal iso ngaturake kunduring senjata Cakra ya Kyai Cakra Baskara. Bakal tak paringi triman ya kuwi Atmajaku Dewi Wrantawati. Lho ngestakaken dawuh. Monggo kok ora bulo dherekaken. Ayo sedherek Dimas kadhahipun Kakang Garbaruci. Wasisaning Ubatara wayah Tara jagat. Yayi Jaya Sudirga, Apa Kakang Jaya Lenggara? Oh sawetara pun Kakang lan Siadi nggone ngrenggani negara ing Pulung Gedhah Kencana. Nadyan ratu kembar nanging saka pangrasaku nggonku nggula wentah kelawan para kawula lan para nayaka Punggawa. Durung katon bener lan durung katon bener. Mula ora aneh yen to negara ing Pulung Gedhah Kencana kuwi rinasa kadang kala tentrem nanging kadang kala ora tentrem, kadang kala katon rukun nanging kadang kala ora katon rukun. Kabeh mau ndadekake bingung penggalipun Kakang Jaya Lenggara iya. Semono uga aku bingung rasaku nggone ngasta bawat perintah negara ing Pulung Gedhah Kencana. Nadyan alindraning kembar Kakang lan aku nanging wedine kok kaya tumpang suh. Nggone ngasta bawat perintah negara ing Pulung Gedhah Kencana. Yayi. Siadi ora ngerti apa ingkang tak tindakake. Nalika dina ingkang ngepungkur pun Kakang nglakoni sare naritis sesemek Randajamala. Abebantal boto sarimbak pancen pun Kakang sengaja ora nganti lawan Siadi tak kanthi laku prihatin merga supaya meleng ciptaku supaya manteng pangestiku. Jroning aku nglakoni prihatin mau jebul ana dewa ingkang paring wisik kelawan panjenenganing pun Kakang. Iya, Kakang piye? Negara Pulung Gedhah Kencana kene bisa ayem, tentrem, kuncara hanjayeng bawana. Kondang kalukeng rat jagat persasat kebrebeken marang ngumandangi negara ing Pulung Gedhah Kencana lamun negara iki kudu ditumbali. Kakang paring dawuh kudu ditumbali apa kudu nganggo tumbal satu wana. Sartane apa ingkang dikersani dening Kakang Jaya Lenggara dudu babakan kebo sapi lan satu wana dudu. Nanging manter sabdaning dewa ingkang dak tampa negara kudu ditumbali wujuding menungsa. Ya mung menungsa mau kudu mapan sarta golek ana ing tanah Jawa. Wonten sabdaning dewa ingkang dak tampa menungsa ing kudu dadi tumbal mau. Derajate dudu derajat Nalindra Satriya Brahmana dudu. Nanging derajating Panakawan utawa derajating aceplik wong loro saudon telu saurupan. Nadyan kuwi derajating wong loro saudon telu saurupan nanging pancen wis dadi keparenging dewa dadi tumbal lan dadi sarana tentreming negara ing Pulung Gedhah Kencana pun Kakang ora bakal wegah. Kanggo kamuktening para kawula lan tentreming para kawula apa iki dadi dawuhing para dewa bakal sembadani. Wondene dawuhing dewa ing cetha tak tampa ingkang kudu dadi tumbal derajating Panakawan mau ya kuwi wujuding Panakawan ingkang pawakane sarwa dawa. Kuwi lha dalah. Awakane sarwa dawa ya pancen mengkono. Kapernah Panakawan kasatyan Madukara abdining para Pandhawa wedine wujudane aku durung ngerti. Mula Yayi gandeng iki kanggo kamuktening para kawula katentreming para kawula aja wegah. Siadilan pun Kakang nyabrang samudra gedhe mung butuh prapteng ana ing tanah Jawa. Sawise prapteng ana ing tanah Jawa digoleki menyang endi menungsa ingkang wujudane sarwa dawa mau. Yen wis ketemu dibonyong marang negara ing Pulung Gedhah Kencana dadekke tumbal dadi srana tentrem lan yuwananing para kawula sanegara ing Pulung Gedhah Kencana Yayi Jaya Sudirga. Cumangkah kanggo sesumbar
Lindhu bumi kuncing kumaludha kundur ketup lumembak penyu kang kumambang ing waladal yen to pancen kaya mengkono dawing Kakang Jayalengkara ora bakal bisa selak amung mastuti dal marang dawing kadangku tuwa Yayi aja nganti para wadyabala mengko mundhak ngutawatiri lan gawe hojati kang padha weruh mula siadilanipun Kakang dhewe ing budal ana ing tanah Jawa yen pancen kersaning Kakang kaya mengkono aku mung kari manut pate wonten timbalan tunggunen negara ing Pulau Gedha Kencana nuwun ngestaken nanging lajeng kundur paduka sinuwun benjang Wrabaja mbok arep-arep bali ning panjenengan ingsun yen wis rampung perkarane lan bisa entuk gawe panjenengan ingsun bakal kundur marang goreng Pulau Gedha Kencana namung sembah kula ndherekaken jengkar paduka Gusti kula kekalih mugi-mugi pikantuk damel saged ambuyung tumbal dados sarana tentreming para kawula sak Pulau Gedha Kencana Yayi Jayastirga ayo mangkat dina iki Kakang Jayalengkara ndak duwe tindak dhisik aku tuwun tak tindake Kakang Jayalengkara Yayi Jayastirga yo sesumbar lindhu bumi kuncing kumaludha kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang waladal Yayi Jayastirga Kakang Jayalengkara piye eling-eling pun Kakang lan si adik kuwi biyen rombongan lari iya Kakang mula pendak-pendak mlaku menyang ndi wae kudu jejogetan iya Kakang ngambah Dirgantara goleki menyang ndi dununge wong kang pantes dadi tumbal ya yen pancen kaya mengkono Kakang ya tak dherekake supaya enggal prapta ning tanah Jawa katon ngarep iki wis samudra ing ora katon kaya ora ana watese kaya isih tenger-tenger ning peturon tanpa wah ge ambune pesinge kaya ngene iki gek ora mentas kowe iki monggo nek jero omah ki ra eneng wong lho bojomu ya ora ngladeni kowe wis jelek mergo kowe ditari apa-apa ya ora gelem dikon maem ya ora mangan dikon ngombe ya ora ngombe monggo sik gaweke bojomu kroyo-royo anggere esuk tangi masak kowe ora gelem mangan lah kok ning meja kok ana soda gembira ki lemu kongkonan sapa ya Tru hah kongkonan bocah apa kongkonan sapa apa tuku dhewe mengko nek ra ana wong kowe iki waras nek ana wong masuk angin tak ombene orang aja ngundang Petrus saya lara sakit Tru
Pirang-pirang dina ora nyambut gawe. Waras ya, Tru. Iki aku mau wis ketemu karo Sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna. Wis aku wis ngomongke nek kowe iki pengen nagih janji karo panjenengane. Ning Tru. Kowe krungu ta, Tru? Tiwas aku ngomong oke-oke kowe ora krungu. Ha muspra. Ki mau Sri Prabu Wali. Prabu Sri Bathara Kresna maring dawuh nek ngendi kuwi jenenge Ndarawati ki koncatan pusaka ya kuwi senjata cakra. Nah, Sinuhun Prabu Sri Bathara Kresna paring dawuh omong karo Petruk nek Petruk iso ngaturake senjata cakra bakal dipek mantu ngono kuwi, Truk. Nah, kowe saiki nek lara ngene arep golek senjata cakra piye? Apa ngongkonan aku meneh? Atre sikilku teklik kiwa tengen. Kon mlaku terus kaya ngono ngrekoso ta uripe? Truk, piye? Iki aku wis dikongkon karo kowe wis manut lho, Truk. Saiki kowe omong. Omongan ndak engko ndak. Apa jenenge iki nek ora gelem omong ya lara ning terus ora bisu ngono iki, Truk. Sing kene iki sing bingung rasane. Watuk ta, iki kan omonge ayal kok ndak watuk. Omong apa? Apa sate brutu apa piye? Nggo nambahi kekuatan terus. Kowe sing lara aku rasane kaya semplah otot bebayuku, Truk. Kowe iki jan bocah. Apa ditembangke apa piye? Ha, ya ngono apa? Piye njaluk apa? Lagu apa? Engko tak pejetke. Kaya ning Piperbak wae. Kowe tau ora napa rek? Wis. Mulai kaosku tak celupke sik. Ndak konang. Wis saka prapatan wis tak copot kaosku ayo. Ayo ta, Truk. Ora mbok ora meneng wae ana ta, Truk. Omong apa ta apa? Wah, ya suaramu wis kaya ngono ki wis parah banget apa piye apa? Telake wis ketukulan jamur apa? Kok suarane kok esek kaya ngono? Matur nuwun ya Kang Karo. Tiba padha-padha. Sinuhun Ndarawati. Ndika piye? Kowe kon goleki senjata cakra. Senjata cakra lunga. Heeh. Karo sing wedok apa? Wah, kowe iki lara kaya lucu. Wah. Tendang sisan kowe ora. Senjata cakra ki pusaka, Tang. Tang tir tang kantong Petro anakku kok. Guys tangi. Ayo gara-gara yo. Aku ora kuat tangi Kang Karo. Ha piye? Golek gabulan. Ora gelem tangi dicotot apa piye? Men tangi. Ora sembrono Kang Karo. Agene iso guyu. Kowe lucu. Masa kowe lucu ra entuk guyu. Kowe tak kaya ngapusi Petro ya antine ming ngapusi ming adi-adi. Plotroke kathoke Geng ya. Aja wong loro diplotroke kathoke. Engko nek nutupi nek dhek langsung ngene berarti waras. Nek dhek langsung ora ngene berarti ora waras, ora sehat. Angene aja edan Kang. Tembangke apa piye? Ora ketang sepisan tembangke ya, Tru. Karo nggo tombo sayah. Kang. Nah, tembangke sing kepenak. Njaluk sinden sapa? Iki kasete wis tak tumpuk ning ngarepku iki. Halo. Iki ana gambare Katin. Tuh, lagi
lagi umbah-umbah. Tak umbah-umbah kok nggo gambar kaset VCD. Kena gambare Ayu, lagi ngeplaki bojone. Milih apa? Milih sindane sapa? Komplit kok iki. Arek lho iki, sing nomor 3 gambare Ika lho, lagi arep adus. Setel yo Gang yo. Nggok menawi sine pas adus. Buka meneh sing nomor 4. Lho iki ora Mbak Ria iki. Nganggo andrek. Apa? Wah ya ora. Wah, nganggo tank top. Wah, iki buka meneh iki lho. Agnes iki lho. Iki anting iki lho, iki anting. Wow. Wow, lagi ngercoli kayu. Gila, lu ana meneh gila, lu Prastiwi gila. Wah, gleleng tenan. Wondroke kedawan. Rangsrah lemah kaya kuntilanak. Ih. Milih siapa, Tru? Milih siapa? Ayo milih siapa? Aku sesek Kang Gareng. Ha piye dipateni apa piye? Kok ngewoke lho. Angel jaluk-jaluk. Tak kirim lagu men kowe anu men kowe waras. Sapa sing lu nembang? Kaya Mbak Ria rung nembang Mbak Ria. Diaturi nembang. Heeh, men komplit engko ndak dikira Mbak Ria ngaturke apa men Petro iki lho, Truk. Samuriris eko balik jarine tangga teparo sing nganti tekan talingane bapak Petruk lara. Lah kok iki wis waras bareng wong tuwa teka iso tenguk-tenguk. Kowe lara apa ngopo? Matur bapak. Nala Gareng piye? Petruk pun bloko kalih kula, Pak. Bloko perkara apa? Jane piyambakipun menika mboten sakit. Ning pancen gugat istilahe. Gugat karo sapa? Kalih sinuwun Darawati. Lah sebabe Petruk tau tati dijanjeni nek iso ngasta kundur pustaka Jamus Lima Sada badhe dipun pek mantu. Lah Petruk niku krungu nek Sinundarawati niku duwe putra Dewi Werantawati. Sinambi neter ketrimaning urip, Petruk kepengin nagih janji Sinundarawati. Mbok ya wis Petruk, kowe iki ming drajating wong cilik. Kowe iki ming panakawan. Ora usah dadak werna-werna. Mboten perkawis werna-werna, Pak. Ning kula ming kepengin ngugemi pangendikaning Sinundarawati. Malah Petruk wis utusan kalih ingkang putra Punala Gareng. Kowe diutus nendi? Wonten Ndarawati matur wigatosipun ning Sinundarawati nggadahi pepanggil reruba. Nggadahi syarat. Lah, syarate apa? Setunggal. Menawi masuk kantor mboten kenging mawi kaos. Ora tak gawe kira mripate. Sampun kira, Pak. Setunggal Petruk kudu iso ngaturake inggih menika pusaka Ndarawati sing ilang. Niku syarate saka Sinuwun Prabu Ndarawati, Pak. Semareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani Trisunya Purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar milang lintang Bima Sekti lagene wis entuk laporan saka kakangmu Gareng sing kraya-raya wis
sago dadi dutamu ning Ndarawati. Lah saiki rak mingkari kowe to, Petruk. Nek pancen niatmu nagih janji tenan, lah aja terus kelekaran ning kono kuwi ora bakal kelakon penjang kamu. Nek pancen Sinuwun Ndarawati kepengin kundure senjata cakra. Turta kuwi dadi jalaran Sinuwun Ndarawati bakal maringake putrane marang kowe. Nek cara aku ya neter ketrimaning urip. Nodi ketrimaning urip nek pancen Petruk iki dikasih karo sing gawe jagat, mesti ora kurang jalaran nggonmu entuk srana ketemu karo senjata cakra. Nek pancen kuwi dudu pestimu, Wrantawati dadi jodoh daumu. Nadyan mbok kaya ngapa nggenmu ngupaya senjata cakra ora bakal kelakon. Sing lanang to, Truk. Aja mringkus kaya wong wadon. Ngulir budi mikir kowe iki mikira. Nek pancen duwe niat ya tumandang karya ora klekaran kaya wong lumpuh kaya ngono kuwi, Petruk. Klepat lunga ya Petruk, Pak. Wis ben lunga ya ben. Nek ora dingonokne ndak ora tumangkar budine. Ora mbudidaya nek duwe gegayuhan ya kudu wani. Mbudidaya ora mung enak-enak kapenak ngenteni tekaning kanugrahan. Dintenono kanugrahan ki nek ora digayuh ora bakal teka. Nggih. Wis ayo ning negara Ngamarta. Perkarane Petruk ya wis ben disandang dhewe kelakon karo orane wong kuwi gegayuhane Petruk. Nggih, Pak. Semare konten prayitna semuriris. Ngendikane bapak ning kok nyocok ning ati. Kaya iso nggugah karo rasaku nggonku mbudidaya. Lah bener ngendikane bapak. Nek ming tak tinggal kelekaran etok-etok aku lara. Nganti anggere esuk aku nyumet. Anglo tak keke ngisor tempat tidur men awakku krasa panas. Menek demek aku dongkarani aku lara. Lah nek tak ngonone terus ora bakal kelakon. Ya, golekane. Ning yo nendi mudan ora kowe. Coba. Mongko pus senjata cakra iki pancen ilang tenan goleki pusaka iki nek ora pancen wong pinter, pancen wong wasis, ora glakon penjangkaku. Ngesti karo Purbaning Wang Mahanasa. Purbaning Dewa nek pancen Petruk dadi jodoh dhawuhing Wrantawati, mesti dewa ngewangi karo Panakawan. Mangkah anggro sesumbar lindhu bumi kuncing kumaluduk guntur ketupar kenceng marudaya pak pong buk bolong kali cuti nyamanya ngawe. Petruk Bu Kuluntrada ya ulun ingkang prapta ning Janaloka. Ulun ngerti pesambat kita kan kita kepengin nagih janji kelawan nata ing Ndarawati kapireng dening Purbaning Wang Maha Nasa ya Sang Hyang Manikmaya tumulin uding lan panjenengan ulun minangka duta supaya merapi kalan jeneng kita kula Petruk Kantong Bolong matur sembah nuwun Ulun ya Puruhanira Petruk yen ta ulun prapta ning jagat iki sayekti bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Pitulungan menapa Ulun? Kita bakal ulun paringi pusaka ngaran Parisuli. Suli bambu. Ora sembrono. Parisuli iki pusaka. Iki dadi sarana kita nggone bakal
ketemu karo senjata cakra. Caranipun nek wis ulun paringi parisuli iki mlaku mangidul bener aja menggok, aja nganti kita tumoleh. Terus ngidul terus. Wih lah, tekan Parangkusuma kuwi lho. Wes. Ora sembrono kita iki syarat. Oh nggih, matur nuwun kaparingano pilun. Ya, Petruk Gandrung Bolong. Nyuwun pangapunten. Parisuli napa bonsai? Iki parisuli dengkele atos lah. Kita ya aja ngawur, iki parisuli. Nggih. Wis, mengko yen bisa kita genake nggon kita bakal ketemu harus senjata cakra. Matur sembah nuwun Pungkulun. Ya. Lajeng kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya Petruk. Nggih. Kula tak melampah ngidul menika mboten menggok. Aja menggok, wis ta kita bakal ketemu srana. Nggon kita bakal kasembatan panggayu kita. Matur sembah nuwun. Sing ati-ati Petruk Kantong Bolong. Lerkin sanging risang mawe gandrung nula garing mlayu-mlayu matur Ndara Puntadewa sewu lepat diagung pangaksami nedhengipun kula dijagi wonten alun-alun negari Ngamarta dumadakan tanpa mboten kanyana-nyana wonten Alindra kembar ingkang ngamuk Sulam Tanta Nirbaya Nirwikara ngamuk punggung wonten negari Ngamarta Kakang Semar Ndara Werkudara Ndara Janaka mang pethuke mbok menawa niku dadi jalaran sampeyan pinanggih kan pustaka Jamus Kelima Sada. Ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Yayi Jayasudirga Kakang Jayalengkara miturut kabar sarta warsitaning dewa ingkang tak tampa Panakawan ingkang kudu dadi tumbal mau sayekti mapan ing negara Ngamarta iki wis tekan papan pernahing negara Ngamarta ora padha duduhe diamuk wae Kakang ayo Yayi Jayasudirga wah sapa Jayalengkara nalindring puluh gedhah kencana ayo Pandhawa duwe abdi ingkang sarwa dawa pawakane tak jaluk tanggo tumbal wah waduh oh wek mati kowe Satrio bagus panengah Pandhawa Raden Janaka wis apa Jayasudirga jaluk abdi Ngamarta ing pawakane sarwa dawa ora bakal tawene akeh lakon tinjung akhirat wah
kembar Nyata Digdaya. Ngisih siyung aku dicokot Kakang Semar. Awakku krasa ora duwe kekuatan. Pancen ora sak baene. Awiden golek wong sing iso ngalahke ratu kembar nika. Sapa pun to sampeyan mangetutke laku kula. Petruk cah edan. Kowe mau ora takon mlaku ngidul to? Aku ngalor sik ya, Pak. Kok ketemu nang kene? Lah ya ora ngerti kaya. Mbok menawa keparenging dewa ngono. Kowe piye lakumu? Ketemu pukulun Bathara Antarada. Ketemu Narada? Heeh. Terus diparingi pusaka. Mbuh pusaka iki gunane nggo ngopo? Kowe diparingi pusaka karo dewa? Pak. Pusaka kuwi gage gunakno Petruk. Iki eneng pigunane. Pigunane apa? Ngamarta diamuk ratu kembar loro. Pusaka kuwi mbok menawa iso ngasorake ratu kembar loro kae. Pangestune, Pak. Klarwan dan moncar tinon lir kekonang surem soro tetan padang waladal Yayi Jayastirga Kakang Jayalengkara iki menungsane ana menungsa pawakane sarwadara irunge dawa cangkeme dawa tangane dawa wudele dawa sikile dawa mbok menawa iki ingkang kudu dadi tumbal negara Pulung Kedah Kencana ora sakakan gunem tanpa guna dirangket menungsane dadekke bekakak ning negara Pulung Kedah Kencana. Mangke riyin. Mang bekakak Petruk. Ning carane sapi dijagal sik, Mas. Ora mung waton dicekel, teke sapa dicekel? Sampeyan iso mateni Petruk sasari Sandara Langit. Wah. Candak dadi tumbal, candak go ning negaraku, legane atiku. Jebul maringi dalan karo aku. Mir. Semir. Reneo. Mati, Pak. Ilang wujuding latu loro. Wujud pusaka iki ora pangling pustaka Jamus Lima Sada. Nah iki senjata cakra. Iki sing tak goleki. Iki aku bakal dadi mantu ratu. Waduh, gleleng Petruk. Wah, saya sombong kowe asli. Kowe iki kerewe sombong kok. Apa meneh sugih. Saya ngewak-ngewakke tenan bejane dhewe-dhewe kok, Gong. Petruk. Pustaka Jamus Lima Sada ndak suwun. Monggo ning senjata cakra kula sing balekke lho. Aku wae sing balekke. Wis. Karo sapa Wardi Alum sapa Wardi Alum. Kancane iki dingengei kok. Ana buahe dikeki. Anggere ana sing dudi foto. Lho, wis tau aku. Ya. Wah, cilaka carane. Wah, pahit. Wah,
Majapahit. Ya wis pustaka Jamus Klima Sada wae. Ah, nek Ndata Cakra kula sing balekke mawon. Wis ya Pak, nyuwun pangestu. Aku tak ngatur Ndata Cakra ning negara Ndarawati. Pancen cah ki nek ketrima ya ngono. Pengen rabi anak ratu kok kelakon. Wah, jan gleleng, Tru, aku adimu lho, Tru. Nduk ngopo? Aku ya ning mlebu metu Ndarawati ya bakale bebas wong aku adimu, aku keluargamu. Ora iso. Sak aku nek dadi mantune Ndara-Kresna, pangkatku tumenggung. Wah, idiak-idiak. Tak kongkan-kongkon. Ora masalah nek susuke tak pek. Anggepe apa aku kan? Anjur susuke dipes, mongko akeh susuke karo ning tuku. Anggepe sak penake dhewe. Wis ya panyun pangestu. Aku melu Petro. Sowan nggih sinuwun. Lho. Ngesta pusaka Ndarawati nggih. Netepi pangendhikanipun Sinuwun Kresna, sapa sing iso ngundurke pusaka Senjata Cakra bakal dipek mantu entuk Gusti Ayu Rantawati. Petro dalem pusaka tak suwun. Mangke riyen sampean kudu ngendikake. Petro kowe tetep dadi mantuku wonten pusaka kula kundurke. Petro, pun nggih pun. Semahku iri, Tru. Ah iri. Kuwi sing ngarep kuwi Rantawati. Edan. Enom banget lho, Tru. Oh ya semen. Oh ya tegel. Karo bojone kok ora tegel. Iya. Iki calon bojoku kok ora tegel ki piye? Wis separone umurmu ya semen. Ora urusan. Ah, ya ngene iki bejane. Edan enom banget. Wah, edan. Ayo ditiritani ya, Tru? Ya. Aku ditiritani, heeh. Di videoke sithik, moh. Videoke sithik. Oh, di videoke. Moh ora sawerna-werna ora. Ya aku turu nggonamu. Aku turu kene kok. Oh iya, Dik. Waduh cilaka aku. Wis kene Petruk kene. Ngendika riyen, "Iya ya Petruk kowe tetep dadi mantuku." Lah rak ngaten. Monggo. Rantawati wonten dawuh jumbuh kelawan sumpahing wong atuamu kowe kudu nampa ya. Bojomu Petruk mboten menapa-menapa Rama. Kula pikantuk Kilurah Petruk menika rumaos kula malah memanjang dhateng umur kula sebabe Kilurah Petruk menika gampil ngecul tur ya seneng tetembangan mesti wae ning ati ayem. Kilurah Kang, wetengku dicekeli, Kang. Apa? Rasane piye, Tru? Wis ngene urung.
Aku iki biasae cekeli ngono wis ngono lho. Aku iki kelainan kowe. Ora wae ora. Brambang lanang iki ora. Bawang kok brambang. Apa ora? Edan Petruk ketrima tenan. Oh ya Wrontowati iki kok ya ora milih sing bagus apa piye. Hei. Ora ngawur. Konjur apa-apa Ardipek. Petruk piye? Nggih matur nuwun dipun paringi bebungah kados mekaten. Ya wis, ora nang kene le do gocek-gocekan kono ning mburi kono. Tundi. Ning mburi aku iki mantuku Ndorowati ki rak ya nggo namu. Alhamdulillah. Sepeda motor tegar sini kok kula nggone. Nggonen kabeh. Kula nggone nabrak Bagong. Iya. Tak selenggarake ondasku terus. Ha iya. Diajeng kula wonten dawuh ki lora. Wait, menurut kowe, Gong? Heeh. Saka ngendi sik? Iki lho pasuryane ayu kabeh, rambuté janges ireng, alise kandel, wah irunge mancung, lambene abing kayak kene iki. Aku njaluk, wes. Tuwekan ora. Monggo Ki Lurah mancing wonten ing Taman Pintar. Mboten. Mancing wonten ing Taman Sari. Ya. Wis ya, Kang. Direkamke suarane terus. Agak. Suarane kok direkam ora. Wedian. Tesih gadah putri ora. Nek kirek wedok duwe. Niku mang jodoke biawak mburi sampean kowe dasmu kuwi. Ampleng mencelat lho. Mung ditawani kirek. Ya wis kudu nrimo angke bejane dhewe-dhewe kok ya. Kowe ngopo Gong nusul iki? Andelo kanan ndoro wae ora iso kowe iki abdi kok. Aku adimu lho, Truk, kulawarga. Kulawarga. Minggir tenan minggir. Truk lel ngrungake ki ora nggo sikil. Kok sombong banget kok kowe? Nggih, aku arep dahar. Edan iki ingkang semene iki anggo kowe. Menika kagem nggih Lurah Petruk sedaya. Waduh, aku ceker terus. Moh. Meng ceker. Moh. Duduh. Moh ora entuk. Engko wae nek sakon bamaem nek gari balung krokotana. Ning isor kursi ngono kuwi ling rokoti ya. Iya. Semangkean tenan Truk kowe. Bagong tangane. Kuwi cangkire sapa? Kae cangkire sapa diajeng? Menika cangkir panjenengan kagem unjukan panjenengan. Lah, krungu ora? Kono kowe ngombe. Ledeng kan. Tenan. Iki kamare sapa ya? Kamarku. Waduh. Gong ora nggo nglekar ngono kuwi tak. Nyoba kasur aku. Oh, kasure jeneng ora usah dadak obah. Kuwi obah pisan kentul. Saking apike kaya. Nyanyi Prabu Ndorowati. Walah. Kabar kawantar sumebar ring jagat. Yen to ingkang bisa mbalekake pus wujuding Tata Cakra Petruk Kanabala. Petruk tok dadekke mantumu. Apa kowe ora isin? Apa kowe ora pirang? Petruk iki gedibal 17 wong elek nyala mripat. Petruk iki mung batur. Ngatasi Ratu Ndorowati kok duwe mantu batur iki arepe piye? Aku ora trima. Wrontowati tak jaluk tak dam karo Lesmana Mandra Kumara. Ora tak wenehke. Aku ngamuk neng negara Ndorowati. Minggir jangkai. Ayo, wani mboten? Aja mungsuh kula menika wong ringkih. Kula menika pawakane kemawon kawon kaliyan Paduka Prabu. Ning ana sing wangi Kresna. Perkudara sagu to? Sagu. Kon muni-muni meneh suwake cangkeme. Ayo saiki. Sawa iki gawe rame. Ganggu kakangku Petruk, ganggu ya men. Wae lah.
Waduh Petro. Wong ora wani kok bengak-bengok ora. Mudhar kowe. Kapokmu kapan? Tiba saka lemari aku. Lah kowe iki arep ngopo? Arep nginjen. Ance-ance lemari malah geblak. Aduh. Sirahku lara truk iku kudu dibaringke, barengke njoben ngono. Arep barengke ning kamarku ora. Truk, Ben. Ora. Truk. Edan kowe iki ketegelen, Truk. Ki lurah. Mulih. Sanane ngomah. Ben. Nemeng tuwae ngomah ana. Wis men luweh. Sanane ngomah. Menawi kok ora bubade duka mengsaipun kula, samenika ngaten kemawon. Ora sandhakaken gunung tanpa guna. Wong Petro menika ya abdi kula. Upama kula menika ndadekke mantu Petro padha karo kula menika ngangkat derajate Petro apa ala apa ora prayoga. Ning aku diutus dening Kyai Prabu Duryudana kon ndhapke Lesmana Mandra Kumana. Perkara kelakon lan boten menika monggo. Wong nyatane panjenengan ora iso ngaturake senjata cakra kok arep dhawuh karo sapa? Dhawuh karo sapenake dhewe njur. Apa-apa kudu menang. Larae njaba. Kusik Werkudara, kusik. Sabar. Serete. Wong gerang gawe kisro, gawe geger. Nek ora trima Petro dadi mantune Ratu Ndrawati, ora trima karo Werkudara. Petro kuwi abdine Werkudara. Ngono yo. Mboten namung Kakang Mas Jodipati nek mboten tarimah monggo aben ajeng kalian Janaka. Petro ki anakku. Nek ora trima Petro dadi mantune Ratu Ndrawati. Ayo nyoba piye mungsuh Semar. Kapokmu kapan kowe? Krubut wong pirang-pirang wani no mboten. Nek wani ayo metu jaba dikrubut wong pirang-pirang. Nek ora wani meneng mawon. Ya wis. Ning Kurawa dampyak bakal njaluk Warantawati Werkudara. Nggih. Kurawa singkirna. Ya. Wis rampung Kurawa. Lho. Wis Bagong. Wis krungu saka kene dogdrek dadi gajuli. Bubar kabeh delokan ora percaya. Werkudara wis rampung. Wis. Dursasana tak candhak tak tendang. Kartomarma tak candhak tak buang. Surtayu tak tendang kontal. Citraksa citraki tak dukumbu. Ngandel ora. Cerdas ki cekat-ceket. Wis resik. Wis ora ana sing bakal kanggo gawe. Wis tok sipat barat. Wis. Ya syukur nek kaya ngono Werkudara. Monggo samiya mamayu. Mangayu bagya. Ini pun anak kula Warantawati lan Petro.